Sinuwun Prabu Baladewa. Paramatur ngersanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masale ora ngono to. Kok saiki dadi dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe sik marai pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing ndupak aku? Aku ndupakku iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cengel iki padha wae. No, padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis, piye? Ya ora masalah. Aku kowe sih ngecaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku. Kowe ora sangel to. Ora sangel. Waduh. Apa? Kowe ngapain mlayu banter-banter? Kowe ora ngerti masalah kok gong kowe senengane iki mulane nek ndara perang ki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku kowe. Ha iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah ming ketendang nggon mata kok. Ha iya. Sone dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja. Nyun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gong. Tenane, aku ora goro. Weh, la etan. Lamit gong, aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Paramatur ngersanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masale ora ngono to. Kok saiki dadi dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe sik marai pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing ndupak aku? Aku ndupakku iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cengel iki padha wae. No, padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis, piye? Ya ora masalah. Aku kowe sih ngecaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku. Kowe ora sangel to. Ora sangel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur Diagung Pangasami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caos prisa niku nggih sampean mesti duka. Nesu alasane apa? Mergo kengrayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Niki menika. Ana. Engko ming saya seru saya ora dong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang mungsuh Londo. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Waduh. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem. Kowe nek mblusuke aku ajar lho, Tru. Jemparing temawan tenangganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, aku sing matur.
Ndara Werkudara plak Kapidara mboten enget. Terus digotongane prajurit Mbatasari Mbak lebokke Pakunjaran. Werkudara lebokke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur. Ora rampung. Domong ora taces. Ndara Janaka maju ketiban panah ties teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Omong gerangan Ndara. Piye Gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kalian Prabu Jayalenggara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Truk? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalenggara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika pakunjaranipun Prabu Jayalenggara. Mekaten cekat atur kula Diagung Pangasama. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekat atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendet sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresno karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis lanat kuku karepe dhewe. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampean nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora asdelik mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya ora apal wateke Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajalan ceritane bawen iblis lanat. Jayalenggara, kowe wani gendas karo ati-ati ku Pandhawa. Konangan Nata Mantura Prabu Baladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek Nusyaga. Wah, pikat mati dereng aku dulang kok. Ha ngono kae lho karepku wong nesuhi ngono kae lho. Wong nesuhi dhewe-dhewe ya, Tru. Ora padha Ndara Baladewa nesu ngono kae. Beda karo aku. Aku nek nesu meneng wae. Terus nyiduk sego sak oke-oke. Sanane lawe tak emplok kabeh. Kuwi aku nek nesu ngono kuwi. Nesu kok njur mangan. Mbangane ora mendho atine. Lah ulung mangan sing wareke malah terus melegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah njotos wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos Ndara. Jayalenggara. Iya, dasar para nyata yo. Gage. Kowe jare iso mikut Werkudara, iso mikut Janaka, iso mikut Yayi Prabu Darmakusuma. Iya. Mbok pikut mbok teko ngendi menungsane? Kowe gelem ngomong ora? Ora gelem ngomong celaka-celaka. Kelakon tinjung akhirat nyawamu. Wah, kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing patimu. Kowe arep mateni Baladewa ya? Kowe arep mateni Baladewa? Kowe arep gunakake pusakamu ndok mateni Baladewa ayo Gage gunakno. Gunakno jemparemu sing limuni Panakawan ampa mau gunakno. Gage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu gedhe Baladewa. Aku mau guru karo kowe 20 taun. Kene marganing patimu. Iblis lanat kowe. Wah, menungso natasan. Ayo, halo.
Prabu Baladewa karepmu piye? Tru, kowe ngapae? Ora usah ngomong apa. Kowe pamane ikut karo Yai Prabu Duryudana, Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa, Werkudara Janaka. Karepmu piye? Kowe ngerti ana Mandura lho, kowe iso ngerti Prabu Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Dolan nggo praktek. Wangun ya, wangun dasmu. Ya ora nesu piye? Praktek kok dijotosi ora. Aku ora aku men takon mbuktekke nek aku nek Nywara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa Pitawasi Jalatranem Karasena Darsana. Konjo ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsana. Saking rapale ning sing butuh cepet ya terus. Ayo. Ayo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora mikir karo tinjungake dublak tungkak cangkemmu kowe. Nggon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Iya. Awan Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning Pitawasi ora mikir dublak tungkak, truk. Tuh omah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Ning arep didublake kok angel. Gregeten tak limpe. Nya kowe. Kene ya meneng wae. Maning jajalanan wah nyoto pancen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disuwawa ya kowe ngina karo Prabu Jayalengkara aku ora mbutuhake kuwandamu sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badranaya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Maning jajaran sekertaning bawana iblis lanat nibane pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah, Jayalengkara, aja mlayu. Ayo tanteono kerinjaku. Apa Bagong? Sabar. Sabar, boten sanesu. Lho, kok ora nesu piye? Mengkene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek weruh asli sampean malah kaget. Lho, kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, lengenku ngopo? Terus. Gong ora cedak-cedak gong. Ae ora ngerti ae soalé. Gong kowe tak modar kowe le. Kowe rene yo. Tak mangi ta. Ngopo? Kae Prabu Baladewa. Mosok aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu. Terus ana panamak jleb. Terus ana kebul, terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Rene to dineng-nengi kok ndak kaget wonge. Asli wae piye, Go? Asli. Sinuwun, apa Petro? Wo tenan kok. Yung, iki apa iki? Ayo radong ayo. Truk, ora macam-macam iki, panganane daging lho, Truk. Rene tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padake sugeng iwak banteng kowe. Iya. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Go? Nggawane ming cilik, ora apa-apa.
pengilan ngotane lho. Kowe wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Lho. Nah, ana wong nganggo rok tak keke ngisore kene. Kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Tak kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Nggone tatin apa? Engko tak SMS. Ya. Kaya cam ya kowe misale kowe iki ngotanku tak keke ngisor kene. Heeh. Terus tak ngene iki siji. Kan ketok. Ah iya. Aku nggo hiburan kok, Truk. Nggo hiburan kuwi nek dilaporke kecekel kowe ngono ki kuwi pelecehan ngono kuwi. Ya aja nganti kecekel. Kula ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kuwi? Ya angel ta, Truk. Enggak riki enggak. Ngilo teng Sendang. Sendang Karang Kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Arep ngopo to? Sampeyan niku dereng krasa soalé. Ngajuke pengilan kowe. Garing yo lunga nggo pengilan gedhe banget kan ngopo reng. Nggo dandan kok ya. Arang iso cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi anu fik formula. Obat batuk. Niki lho Ndara. Lho kuwi sapa iki? Niki panjenengan. Aduh mati aku. Wah. Ayo mati aku. Petro piye kananku ngene iki? Petro mati aku. Bagong mati aku. Mampun mati ajeng kula dol mati. Didol jengkulmu mlacat lambangane mangane wedhus tanggane. Iki nek mergawe dadi macan ngene iki wis ngono anggere muni ngelih ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruwak iki, Tru. Petro mati ya. Petro aku dadi kaya ngene kananku iki piye, Petro? Mati aku Ponokawan. Nggo, matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten. Wah, Semar! Semar! Wah, tulung aku Semar. Semar. Mati ya. Semar. Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo e, Gong, buntute tok jangat-jangat iki? Ki, Tru, apik ta, Tru? Apik dongolmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan ndelok apa? Jijik Gong. Apik, apik-apik. Ndara Baladewa iya Semar. Aku kena panah aku dadi sok kaya ngene wujud iki piye Semar? sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggodhanipun, kathah pacobanipun. Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip, sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka Karang Kadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi Sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa kangge nyuwun pangapunten, sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh mati aku Semar, mati aku.
Lha kowe arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungsa dipun menahaken budidaya. Loro Garing Petruk Bagong, dalem Pak. Dalem Pak, dalem Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki, Tru. Heeh. Nek nganti ngelih sing dimplok pertama Gareng ya, Reng. Kowe ora mesake aku, anakku jek cilik-cilik kok. Mangsamu ora. Petruk wae. Wih, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku meteng. Oh. Masa tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Pun rika mang tindak anak-anak kula mang dimet ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo bolong awan. Monggo Gus kula jenengan. Sigra ndumuk kuncunging Kelurahan Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyandak sumping lomba abang ginegem wani dening Kelurahan Semar rinemet ponang lomba abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar tanpa beda kaya Kelurahan Semar Badranaya. Bakal selak ora bakal iso kumbi ora bakal iso mlayu Semar. Ayo kowe arep apa kowe saiki kowe wis kepepet wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut ora ana ing padha iso wal saka cengkrewaning Prabu Jayalengkara. Nata Ndarawati lang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel mergo wedi karo aku. Mung kari kowe Semar. Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi. Manut tak boyo marang Dandang Mangure Jatine kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kanca lumayan. Ayo. Woi. Samuriris iko balik ae blegek kugek sadulita mel kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula ingkang abiyantara mongko tanpa tinimbalan ismaya padha kanthi harja saprapta kita tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala
Kula ngatur sembah bekti kula kunjuk. Iya, Semar Ulun Tampa. Angkarya Bombong Tyas Ulun. Apa ta wigatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan. Nuwun sewu. Kekilapan menapa sampeyan? Bukulun sangasih prana ingkang ngertos dhateng mobah musiking para titah. Kenging menapa panjenengan boten saged maos dhateng legetaning manahipun ing ngabdipun Semar? Ismaya wonten timbalan. Ya to yen pancen kaya mengkono, sayekti ulun mbok wenangake murba masisa kelawan kahanan ati kita. Apa to sababe dene jeneng kita sowan ana ing ngarsa ulun sayekti mung kepengin mutah kelawan kahanan kita. Nggon kita darbi sedya bangun desa, malah sinengkuyung dening para Pandhawa nanging teka ana pacoban ing tumanduk kelawan jeneng kita. Satemah dadi jalaran Pandhawa kepikut dening mungsuh. Semar sayekti dudu kok Pandhawa ingkang kudu ngrasakake pasoban nanging saka gedhening tresnaning Pandhawa kelawan jeneng kita. Wekasan Pandhawa ngiklasake kelawan pati uripe kepikut dening mungsuh ingkang bakal gawe rusak kanan karang kadempel. Lah kok malah dadi jeneng kita sowan ana ing kayiwangan. Yen to pancen kaya mengkono kita ninggal kelawan kewajiban. Mangke rumiyin kewajiban menapa sing kula tilar? Kita wajib dadi pamonging para Pandhawa. Ing winastan pamomong sayekti kudu bisa momong. Sarta kudu bisa njaga kawujengane ingkang mbok mong ya kuwi para Pandhawa. Nanging sabab apa? Dene Pandhawa nganti lang musna tanpa lari. Kita malah ora ngupaya kelawan para Pandhawa lan ora ngupaya srana supaya angisas marang pacoban ingkang tumanduk ning Karang Kadempel. Nanging malah kita sowan ning ngarsa ulun. Apa pancen wis ringkih? Apa pancen wis kendho tumangkaring budi Siesmaya ya Semar Badranaya? Apa wis pancen ora duwe kasantosan dene amung nglakoni pacoban ing kaya mengkono wae kita tumuli sowan ning panjenengan ulun? Yen ngono Semar apa isih pantes minangka dadi pamomonging para Pandhawa? Ismaya Semarika den prayitna semuriris seka balik titiyani Gandayani kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Estunipun anggen kula sowan menika karana kodheng manah kula mboten saged metung kanthi nalar ingkang ganep. Wekasan kula nyuwun pituduh paduka Hyang Adi kula nasih prana. Ismaya ora kelawan panjenengan ulun kita nyuwun pepadhang nanging sayekti ana obor ingkang tansah katon murup padhang ingkang nyalira marang Nata Ndarawati. Mula upadinen Nata Kresna kang mangkono kita sakloron bisa gawe pepadhang tumraping Karang Kadempel lan pepadhang tumraping para Pandhawa. Yen to Pandhawa bisa mbok paringi pepadhang sayekti apa kang dadi panjangga kita bangun desa bakal kaleksanan sinengkuyung dening pepundhen kita ya bendara kita para Pandhawa Semar Badranaya. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung mula kang sangka kuwi aja ringkih ati kita, aja suda kasantosan kita. Nadyan saya tuwa raga lan batin kita wis digrogoti dening umur. Nanging sayekti Pandhawa isih mbutuhake kelawan jeneng kita Semar. Muduna saka ing kayiwangan upadinen Nata ing Ndarawati. Kita lan Nata Ndarawati ingkang kedugolan bisa gawe padhang tumraping para Pandhawa Semar Badranaya. Kangge ngestaken dawuh kula. Mareka ten prayitna semuriris.
sakala narpa Kresna Tandulasa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawisuta hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawisuta Kakang Semar sampeyan niku ora tanggung jawab kok sinuwun lah kanan karang kadempel geger walik watu kaya ngoten pengamuking Prabu Jaya Lengkara lah kok dadi sampeyan malah ilang kula kedhepake mboten wonten tilasipun sampeyan tindak pundi Kakang Semar sayekti aja nganti kabeh kepikuting mungsuh yen nganti aku uga kepikut kaya Prabu Mandura padine para Pandhawa manjing marang bandaning mungsuh sayekti kang kaya mengkono ora ana ing bakal mbok kanthi supaya ana nimbang kelawan lelakon iki lah Kakang Semar saha tindak ngendi sowan Sang Asih Prana niat badhe wadul lelakon malah dinukaran dening Sang Hyang Padawenang dikira Semar wis ringkih dikira Semar wis ora iso ngulir budi dikira Semar wis suda kasantosan sabanjure piye awiden lelakon iku kudu dilakoni pacoban niku adile ming dicoba panandang niku adile ming disandang nadyan dikon menapak-menapakno kula kalau sampeyan kudu tanggung jawab babakan para Pandhawa digoleki Kakang Semar awi kula dherekaken ndara Kandya para Pandhawa mbyuga mulung mangung siring sata Kurawa Kambau Gesra katite merut layut sagung praratu Pandhawa ing nalika semanten kinunjara wonten kakunjaran panglimunan ingkang dadan kasat mripat wonten tengahing wana dandang mangure ya wana Krendayana nalika semanten kinunjara dening Sang Prabu Jaya Lengkara ing cipta arsa den bekakak dening Sang Pandya Betari Durga mulat lampahing sardula dadosan nata ing Mandura Prabu Baladewa Meraina smubang mangaruna kadinetraning anggara sabdaning kukiloring kanikra sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca nolo garing dawuh Ndara Petro wonten timbalan Bagong wonten dawuh candhak dina samengko wis ora bakal kesuwen kuwi dadi wujuding macan lenten apa ta aku wis nemokake pakunjaran mula ta ora iso ditonton kanthi netra waloka jebul pakunjaran wujuding pakunjaran ingkang asat mripat utawa wujuding pakunjaran ingkang panglimunan tegese ora bisa ditonton nganggo netra waloka nggih la teng pundi eneng ngarepku iki nala gareng pon ninggal dibuka mawon pakunjarane srana menapa sampeyan iso waluya nirmala temajati Ndara yo pangestu tak jaluk nggih ngatos-atos Den
Aduh, Yai. Rejo mangawur awur urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butala Koko Prabu ngaturaken panuwun persasat sampun boten wonten pengajeng-ajeng gesang menawi boten tinulungan dening paduka Kanjeng Koko Prabu boleh kanggo aku ngaturke panuwun Koko Prabu kula ngaturaken panuwun waduh Yayi syukur dene jenengan kaya Yayi saged pulih kaya kados wingi uni lan menika dados jalaran anggen kula ora wat saking penandhang krana kula nampi pacoban kenging pusakanipun Jaya Lengkara Wekasan ical wujuding ingkang raka ing Mandura wujud Sardula dawuhipun Kyai Semar supados kula saged milujengaken paduka sakadang nyatanipun sakmangke kula sampun ruwat saking panandhang Koko Prabu Ndarawati wonten pundi Koko Prabu? Wah, Yai Kresna kula piyambak boten mangertos wonten pundi papan putungipun. Wah. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ing Kresna wonten dawuh kowe iki nuwun sewu lho ora jeneng aku kuwi sengit karo Siadi ora jeneng kakang kuwi ora seneng karo Yai Prabu Ndarawati ning pendak-pendak kowe malah gawe bingung ing atase karang kadempel geger kaya ngono lha kok Siadi ora katon. Inggih Koko Prabu mangke menawi Pandhawa kepikut Koko Prabu kepikut kula ugi dipun bondo dening Jaya Lengkara. Tan wurunga mboten wonten ing budidaya maluyakaken ngadang-adang paduka para Pandhawa. Milujengaken dhateng adang-adang kula para Pandhawa. Ya, ta sabanjure. Lah iki Kang Semar barang malah ning kene. Pancen niki dadi gawean kula. Ora kudune para Pandhawa sing kudu nanggung perkara niki. Dudu sampeyan sing tanggung jawab perkara niki. Ning pancen Semar, merga niki pacoban tumraping Semar anggen kula kepengin bangun desa. Wong niku nek cerak kanugrahane pacobane mesti bakal teka. Sabanjure piye? Koko Prabu kula tulung Kyai Prabu Darmaji kandharaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Yo, lah terus kula badhe madosi mengsaipun para Pandhawa tuwin Kang Semar. Sawa? Jaya Lengkara. Lho, apa sira Kyai Prabu kira-kira bisa ngasorake kridhaning Jaya Lengkara. Selagipun Kakang wae katriwandan wujud Sardula. Koko Prabu kula nyuwun mampunten. Menika sampun dadosi dawuhipun para Jawata supados kula kaliyan Kakang Semar ingkang nglampahi perkawis menika. Mengkowe karo Kang Semar inggih. Ah, ya wis ngono. Mangsa bodho yen ana apa-apa kowe wadula karo pun Kakang Kresna. Lombang desa kreng lak antes dalem lho. Rampung gara-gara kok ilang wong arep gara-gara meneh. Yen lagi banjir. Wong lagi banjir wis ayo ngetutke Ndara Kresna karo bapak wae kok. Nek liyane ra entuk melu karo aku mesti entuk melu. Yo, nek ana apa-apa dhewe sing mlayu. Ya iya. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Batobat
Kowe arep bangga piye Semar? Kowe saiki arep krida piye Maracoba? Ora menang karo muridku ya anakku lanang Jaya Lengkara. Nyatane takon bondo kawan kowe bisa mboyong lawan kowe ana ning dandang mangur ya ning Krendayana kene. Sejatine pancen kowe ora bakal tak gawe macak. Pendak-pendak aku arga golek panganing bocah Sukerta kowe mesti ngalang-alangi. Pendak-pendak arep mancani para Pandhawa ingkang menyenata kuwi bocah Sukerta. Kowe uga bakal mapalangi. Tobat. Wis ora ana mangapura meneh kanggo kowe dina iki tak sabet bedang tugel gulumu kowe Semar Badraya. Ora sida tak sabet pedang. Nanging nak tumbak dadamu padha-padha le tekaning mati. Tobat. Pedhangipun wonten pundi Kanjeng Ibu? Keri nang omah. Kene marganing matimu. Ora bakal kowe bisa macak Semar Badranaya. Jaya Lengkara Wonten dawuh. Kowe iki piye to Jaya Lengkara? Kowe weruh apa ora? Semar arep tak tibani tumbak. Arep tak tujah dadane penerenggon jejantung. Pamreka supaya Semar enggal tekaning mati. Nanging lha kok ilang tak kedebake Tobat iki kok bek ming pujan Jaya Lengkara. Wah, dalam karepe dhewe. Manus maning jajalanat gugu karepe dhewe. Wah, lah beda karo Jaya Lengkara. Ora pangling ledang kae Ratu Ndarawati karo Semar. Loro-loro tak clorong tumbak mati bareng kowe. Waduh, ngleleng. Lagi iki lho Semar iso nyekel panah bantre Rajamak. Monggo ora nggo kacamata. Mungkin nek ora nggo kacamata kowe mbalesi Mbas ape cedhak mata lho. Ora kena. Ora iki ya kena. Muni ora kena. Ya ora nesu to, Pak. Iki senengane bebeda. Wis nuthuk ki wis ora. Pusaka apa, Pak? Iki pusaka sing iso nggo mbondo daran-daramu Pandhawa sing iso nggo dadekke macan Ndara Baladewa. Minggir. Ora minggir kok. Dadekke luwing kowe. Aja. Semari senengane sembrono ora. Petruk Jaya Lengkara men mati karo pusakane dhewe. Weh. Ora iso manah ya manah. Lumarap jemparing nalika semanter nadyan ora pener parandene kenging angganing Sang Prabu Jaya Lengkara. Ijal wujuding Sang Prabu Jaya Lengkara nenggih Sang Hyang Bathara Kala dene jemparing datan aneh lamun wenteh nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Guru.
Wasta Pandhawa tata gati Wisraya siung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangling ing kaki guru ala iya satemene ulun mbudidaya ngupaya pangan kita nanging lamun samengko nadyan wis wujud jemparing mbuya bisa lan mbuya kuwagang lamun kudu gawe pati ning para Pandhawa mula sing gedhe pangapura kita ya Bathara Kala ulun wis sak biyantu kelawan jeneng kita nanging gagar wigar tanantu karya ewadene adreng nggonmu bakal mangan bocah Sukerta Pandhawa 5 kae panganen nanging ulun ora melu-melu perkara iki Bathara Kala kanggo sesumbar lindhu bumi kuncing gumaludha guntur ketur Wisnu iya Bathara Kala sing mburi kae Semar iya Bathara Kala aja mepalangi niatku wiwit diparingi pangan karo kaki guru tekan seprene durung iso mangan bocah Sukerta mongko cacahe pirang-pirang ewadene ana wae ingkang dadi pepalang. Mula dina iki wis dadi pepuntoning tekadku kudu kelakon mangan bocah Sukerta sing tak inceng para Pandhawa. Lho. Iya ngono ingkang mbok inceng dadi panganmu para Pandhawa. Ya, dasar para nyata. Lah apa kira-kira kowe iso nglangkahi kuwandaning Nata Ndarawati? Yen ming Kresna wae kowe titah sawantah aku dewa. Kekuatanmu ngono apa ayo yen kowe pengen bela pati karo para Pandhawa krek janggamu tugel dadi loro awakmu Kala aja mbok sawang Nata Ndarawati nanging marta sawangen sapa aku Wisnu monggo Wisnu kuwi manitis pirang-pirang ana ing jagat raya kowe kelingan apa ora nalika kowe ngoyak-oyak Pandum tegese kowe ngoyak-oyak Durjana ngoyak-oyak maling nalika semono aku mbarang wayang Durjana Pandum ingkang mbok oyak-oyak tumuli ngayom ana ngersaning dalang jaman semono iki disebut dalang Kandhabuana iya apa ora kelingan ora iki panjakku ya kuwi Kakang Semar Badrana nalika semono kowe mlebu ning panggung tumuli kowe njaluk maling mau dadi panganmu nanging nalika semono kowe kalah karo dalang Kandhabuana merga kabeh serandunge awakmu tak waca kabeh tuntas ora ana ingkang jijir wekasan kowe sambat tobat karo aku apa kowe njaluk tak obong sarana apa ing dumunungan awakmu kuwi tak waca kabeh Bathara Kala aduh mati aku ora nyono mboten nginten menawi Kyai Dalang ingkang lenggah wonten ing pelengganipun Nata ing Ndarawati. Ayo kowe arep wani kan aku apa ora? Kula tobat, kula nyuwun pamit. Sampun ngantos kula menika mangke wejah sing astanipun Kyai Dalang Balya. Kowe ganggu gawe wong Sukerta. Peranganing Pandhawa lan Sukerta liyane aja takon dosa. Mungsuhmu aku. Karo panjakku iki kula nyuwun pamit kula nyuwun aja mati aku Semar kae ngopo kae mlayu nganti sarunge keri barang ora kerasa wo lah entuk lengganane ngono kok wis
ngawur. Lah tobat methoke budane negara ora sarungan babar blas. Kakang Semar ora edan lho. Mulai ora. Tak bukake. Emah. Durga nek ora dingonone ndak tuman bayar. Tak buka. Ora Kakang, Kakang wae bali. Ganggu gawe sedulurku pepundhekku sing lengganing Srondol Wetan. Mungsuhe Semar nyuwun pamit Kakang Semar nyuwun pamit. Werkudara ya aku balaning Prabu Jaya Lengkara sesembahmu wis mudhar arep nusul karo gerangane kaya nusula. Madangi jagat tumungup-mungup paning sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung sedaya sampun maripurna pacoban sampun ical sakmenika kantun ngraosaken nugrahanipun ya dene nugraha sing kula tampa kula ajeng miwiti mbangun desa mugi-mugi Purwa Madya Wusana niring Sambikala Semar ya Pandhawa bakal bantu marang putri Poting Dipol nggih matur sembah nuwun awih ditata rampatanipun supaya sedaya manggiya wilujeng niring Sambikala tentrem rukun raharja mulya ing samukawisipun Badrana iya pungkasaning cariyos dalu menika menawi wonten lepatipun kula pribadi lan minangka dados wakilipun para kanca kula nyuwun pangapunten sak kelangkung kathah menawi wonten tasih kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangasami jer kula namung menungsa lumrah ingkang kirang sampurna menapa-menapanipun Sura Sudira Janing Kang Rat suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih muga-muga sedaya manggiya tentrem lair lan batinipun nggih Ndara.